iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas ngono tangisku becike ilang saka pari pasang ranggen lintang kok keren neng angkos apa tadi cari kowe tega gawe loro marang tresno iki wis dalamku pilihan ngatiku sepure gawe loro atiku oh jelas gue pilih gadun kalian mau nangger casi sedikit tenan bum awet-awet ya bum udah ya satu lagu ya satu lagu siapa kan seluk biasa member ya udah ini member terbaik member terbaik 2026 Assalamualaikum sayangku cintaku kene opo sikapmu ibu yang tanggung jawab kalau saiki bapak wis beda kowe ninggalke aku menting yaudah makan dulu habis itu pokoknya opo ya. rasa tresnamu Oke. saiki Habis ini wis jatah bude. serna kaya lumut Aku di sini aja. segoro Iya betul Mau joget apa duduk aja? Aman pokoknya kalau sama budeku aman. Wis disiapin. Agita Nggak mungkin.
Ini udah sampai bawah ini. Marang tresno Pak RT